larane wong lara nggambarke temanten wektu kasmaran. Ora kaya rasane kang nandang branti. Kowe ora meri Mas manten karo Mbak manten sesandingan. Ene kadang meri ya kowe tak pangku kene. Ya. Aduh. Pripun, Pak? Pengin, Pak. Ingin. Pripun, Kang? Ajeng mangku penyanyi. Jeh, ampun. Mau niki nek jora apa meneng mburi kono digepuki kancane kok, Pak. Gurting panggung mawon. Kalisi anjroning kalbu yen mangan ora doyan. Ngopo lho wis tak dolang kok ya ora doyan. Klisak-klisi sewengi tan bisa turu. Kok bobotmu malah abot menon. Lah ngopo lho? Lah prayo padha biasane to Mas ujare bojo kan ya wis apal to. Lah iya nek biasane aku kuat kok iki ketok nek apa. Hah? Meteng. Alah wong wingi lagi mari kok. Lagi mari apa? Nek awakmu ya ora tambah. Ngopo? Apa dosamu sing tambah kira-kira? Nek kuwi to Mas, nek kuwi ya wis mesti nang ngendi papan wong endi dosa kok. Wong di dosa. Lah iya to. Aneng paran ora krasan pengin weruh woting ati. Diaturke langgame Cahayu. Nggih, ibu-ibu nggih mboten ngersake napa? Ngersake napa, Bu? Mboten nggih. Ngersake napa? Duit. Alah, duit nggih mengke to nggih. Nggih, pun martika mawon. Ayo Cahayu. Pun napa Kang Mas? Pun nyemanggaken. Dak mau ngisor papringan kok witane kathah idem. Iki diarani lokasi Taman Wisata Pring Sewu ki ya kene iki. Nggih. Ngajengan niku. Heeh, dadi nek mirsani lingkungan lah papringane akeh. Heeh, Mas. Ki Pring Sewu. Nak ajeng madem roko mengke nyingkuri ibu-ibu. Mriki bapak-bapak lah mriki nyingkuri manten nih Mas.
Piye Mas? Nek ibu-ibu ngono kira-kira nek disingkur ya kurang trimone, nek bapak-bapak tak kira wis nrimo nek disingkur. Lah ngopo? Mergo apa bapak-bapak ki paham entuk bokong apa gelung ki ra masalah. Heeh. Mergo nek entuk sanggul utawa bokong ki nek diwalik lak dadine la dalah. Lah ya mat to. Entuk sesuatu. Tak radi mriki. Ya ana. Nggih. Syukur bagi sowan jenane Bapak Parno ingkang mangku gati. Nggih, mengke mbok menawi ngersake menapa nggih Lah. saking Bapak. Karo panjenengane Ibu Menik. Nggih. Sepinten? Aduh. Yep. Ah. Ngaturaken wilujeng siang para tamu. Wilujeng lenggah wis kecomi kangge campur sari Supranada. Bapak nembe dahar. Ingkang pundi kan kagungan damel? Ingkang kagungan damel ingkang pundi teng mriki. Oh, Enduk. oh mriku Lah, nggih lenggah Bapak. sing paling- Nggih. Mriko paling kulon nggih. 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 Mriko niku. Oh, ajeng dahar rumiyin, Pak. Sing paling kidul madhep ngulon, Nduk. Ajeng ngersake lagu menapa? Napa, Pak? Nayun Gopyok. Oh, ayun-ayun gobyok. Ayun-ayun. Nggih. Kelangenan nggih, Pak nggih. Kelangenan. Jenengan mes pripun? Oh, diseragenke. Oh, nggih. Ayun-ayun gobyok mengke diseragenke. Oke. Oh, nggih. Jenengan nek teng griya mesti nglaras ayun-ayun kalih anu ta Pak ijo-ijonan iki ta, Pak? Oh, alah nggih. Mengke mbok menawi Ibu? Ingkang nggih Ibu, ngersake Ibu menapa, Meni. Ibu? Anake sapa? Wah. Injih, Ibu. Wah, aku seneng lho Mas ngene sing kagungan damel kersa. Piye ya, Mas? Anu Bu Meni awan ki setun bingung Nduk. Heeh. Roh manten loro ki nganti bingung ki anake sapa iki. Teh Kok ayu. bagus kok ayu men iki.
Nggih. Mangke diaturke mangke. Ibu anake sapa? Bapak ayun-ayun mengke nggih Pak ditenggo rumiyin nggih Pak nggih. Nggih. Nggih, monggo. Monggo, pun lajengaken. Napa Pak Gendro? Nggih, lagu Gendro iki nesunan nek nu. Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Cahaya